Rahayu Mardika sugeng enjing para kadang sedayanipun. Ah, kita sudah bangun pagi-pagi nih. Rahayu Bapak Wiji. Meskipun belum mandi tampak seger dan masih cerah. Wih. Tadi malam kita bermalam di Gua Kala ini. Setelah sudah pagi, habis cuci muka semuanya, kita kembali lagi ke Gua Kala untuk melaksanakan doa bersama lagi di sini. Nah, ini pemandangan yang sangat luar biasa di Gua Kala Pacitan. Karena tadi malam sangat gelap, tidak terlihat bagaimana keindahan yang terpancar di Gua Kala ini. Itu batu-batu stalagmit yang bergantungan di mulut gua yang berada di sini hampir beribu-ribu tahun. Lalu kita masuk ke guanya. Nah, ini para kadang-kadang sudah kumpul untuk bersama-sama melaksanakan doa bersama sebelum kita pulang ke tempat masing-masing. Nih. Monggo persiapan doa dulu Rahayu Mardika. Sampun nyekapi lan mesti mawon kapan-kapan tunggal panjongko kula panjenengan sak kaluwarganipun sakto kasambadan sak ngajengipun napa ingkang dados gegayuan lan sedyanipun para luhur sami saketo kasembadan mulih pun kahanan sedaya pun gua sak menika wong kula panjenengan saged mriki dipun tampi kanthi sae sak wangsulipun kula panjenengan pamit kudur kanthi srana ingkang sae nang neng ing Gusti nang neng ing Gusti nang neng ing Gusti nang neng ing Gusti nang neng ing Gusti. Rahayu ingkang sami pinanggih nidodonir ing sambi kolo tinebeno sakata ing bilai sinaketno agung ing redono mugi tansah manayo sukora harjo bagyo mulyo antukno wahyu ning Gusti ingkang cumandok ing jiwa nggo kita sadaya waratin sagung dumadi
Imen antung asih liyuan lilo tulus suci jujur ing wardaya eling pandumaning pakarti pasrah sumarah kurbaning Gusti. Dimen antung asih liyuan lilo tulus suci jujur ing wardaya eling pandumaning pakarti pasrah sumarah kurbaning Gusti. Dimen antuk asih ing juang lilo tulus suci jujur ing wardaya eling pandumaning pakarti pasrah sumarah kurbaning Gusti. Tatas titis tetes tepeh toto tipi tentrem mulya. Tatas titis tetes tepeh toto tipi tentrem mulya. Tatas titis tetes tepeh toto tipi tentrem mulya. Aja padha buru citra nyetaya nyetaha. Aja padha buru citra nyetaya nyetaha. Aja padha buru citra nyetaya nyetaha. Ya jodha rucah ngawang nyetaha budi kasapa gelem manata. Ya jodha rucah ngawang nyetaha budi kasapa gelem manata. Ya jodha rucah ngawang nyetaha budi kasapa gelem manata. Adiyan dil abung kawasa kawo kaswi caksono. Yen ana setya ala ora tumeka, yen tumeka ora tumama. Nyuwun tegur rahayu slamet slamet kersaning Kang Maha Kawasa. Adi adil agung kawasa kawekas wicaksana. Yen ana setya ala ora tumeka, yen tumeka ora tumama. Nyuwun tegur rahayu slamet slamet kersaning Kang Maha Kawasa. Adi adil agung kawasa kawekas wicaksana. Yen ana setya ala ora tumeka, yen tumeka ora tumama. Nyuwun tegur rahayu slamet slamet kersaning Kang Maha Kawasa. Ana caraka datasawala padha jayanya. Maga Bhatama Mata Bhagama Nyaya Jadapa Lawasa Tada Karacana Hanacara Pada Tasa Wala Pada Jaya Nyama Gabhatama Mata Bhagama Nyaya Jadapa Lawa Sata doko rojono ho. Hangurangi arang ranga, hangur murung arah arah. Hangurangi arang ranga, hangur murung arah arah. Hangurangi arang ranga, hangur murung arah arah. Ono joro kodo toso wolo padha jaya nyama gaba rama mata baga manya yaja dapa lawa sata daka raja naha ha ha na ca ra ka da ta sa wa la pa da ja ya nya ma ga ha ta ma ma ra ba ga ma nya ya ja da pa la wa sa ta da pa ra ja na ha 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 hi hu he ho ha he na na ni nu ne no na ne ca ca ci cu ce cu ca ca ro ra ri ru re ro ra re ko ka ki ku ke ko ka ke do da di du de du de de to ta ti tu de ku te te so sa si su se su se se wo wa wi wu we wo wo we lo la li lu le lo le le ko pa pi pu pe pu pe pe do da di du de du de de
Jojja ji ju je ju je je. Yo ya yi yu ye yu ye ye. Nyo nya ni nyu nye nyu nye nye. Mo ma mi mu me mu ma me. Go ka ki ku ke ku ke ke. Go pa pi pu pe pu pe ke. To ta ki tu te tu te te. Ngo ma ni ngu nye ngu ma me. Senan toto kumelaring sesaji kembangkan minangka sarana panembah madhep mantep lan percaya kuku sing dupa kamyan minangka sranane nemen penyana kawula dumateng paduka Gusti madhep mantep lan percaya kawula nyuwun umuruning tirta prawita sari tirta prawita suci saking panjenengan dalem Kanjeng Ratu kang lumenggah wonten ing riki para betara petari ingkang ngrumeksa wonten ing riki kukulun sedayanipun kawula nyuwun idi palilah saking pangreksa paduka Gusti kanthi sarana punika Gusti nyekapaken ingkang dados selampahan kawula sedayanipun anggen kawula nyuwun anggen kawula memuji anggen kawula pasrah anggen kawula sumarah anggen kawula ngabekti anggen kawula ngestuti awon sae kawula tejah kesang kawula wiwit sakniki ngantos ing sampurna benjang kawula nyuwun sih pituduh, pitutur, pituntun, lan sarta, pitulungan, panjenengan dalem paduka Gusti, sedaya inggih, amung saking sih peparing, paduka Gusti. Kawula mboten daya, kawula mboten saged punapa-punapa, sageteng kawula namung pasrah, sageteng kawula namung sumarah, sageteng kawula namung ngayun, wonten ing purba wasesa paduka Gusti kawula nyuwun daya panguwasa panjenengan dika Gusti tumrap gesang kawula sedayanipun sak kadang brayat kawula sedayanipun paringana pituntun marang marganipun gesang ingkang kantiya urip mulya mati sampurna kegondelan dumateng panduka paduka Gusti saking sasmita paduka Gusti kawula nyuwun dumateng pangreksaning jagat ibu bumi bapa akasa ibu wengi bapa rima kakang kumbarep adipuragil kekadangan kancing sukmo sang atmo kang paring kepadang tumuruning tirta prawira sari prawita suci kang tumurun saking pracima benawi kang mapan ana ing kraton sangga buwana punika mugi saged andadosaken daya gesang kawula raresik jagat kawula lair dates kawula raga sukma kawula saged nuntun marang gesang kawula paringana gesang kawula ingkang sae pinaringana gesang kawula ingkang enak lan kepenak cepak lan gemletak sedaya saking peparing paduka Gusti Hyang ingkang Maha Agung Gusti Hyang kang Maha Asih Gusti Hyang kang Maha Adil Gusti Hyang kang Maha Suci Gusti Hyang kang Maha Luhur Gusti Hyang kang Maha Langgeng, Gusti Hyang kang Maha Kawasa, ingkang hamurba ingkang ngisesa, ingkang kawasa ing alam, ingkang kawasa ing jagat, ingkang kawasa ing bawana saisinipun sedaya, kawula rumaos tiyang ingkang ala Gusti, kawula nyuwun sih pengayoman paduka Gusti, kawula rumaos tiyang ingkang kebak ing penandang Gusti, kawula nyuwun ing pepadang paduka Gusti. Kawula rumaos tiyang ingkang kebak wonten ing salah lan klentu Gusti, kawula nyuwun sih pangarsama paduka Gusti, panuntun paduka Gusti, lumarapa dumateng manah kawula Gusti, tumanja dumateng lair batos kawula Gusti, saged ngestuti dumateng para pinisepuh, saged ngestuti marang para luhur, saged ngestuti dumateng para ratu, para raja, para brahmana, para resi, para panemban ingkang sampun manunggal kelawan jengandika Gusti. Kawula nyuwunaken sedaya pangaksama tumrap ing leluhur kawula Gusti ingkang tasih gesang
ingkang sampun kapundhut sedaya den apura sak kathah lepat dosanipun kaya mandening pangandika paduka Gusti kawula waloka Gusti kawula namung titah swantah manungsa lumrah kawula nyuwun cahyaning paduka Gusti kang madangi jagat kang madangi loka kang madangi bawana triloka bawana nyawiji dadi sampurna jati saking sih peparing paduka Gusti kalau nyun pengestu dumateng panjenengan dalem para betoro para betari para yuang ingkang lunggah wonten ing ngriki saking panguwasa jengantika Gusti nyun tumurun tirta prawita sarian prawita suci punika Gusti saged tong lebur sak wiring mala kawula Gusti saged tong dadosaken kawula tiyang ingkang tansah pasrah sumarah ingkang tansah ngayun wonten purbawasesa paduka Gusti kalau nyun eling dumateng ngarsa paduka Gusti cahya sampurna sira tangya cahya sejati sira ngateka ngatek jejer sak tengahing jagat raga sukma rasane kang dinulu tinaringana welas asih marang raga sukma rasane cahya sampurna sira tangya cahya sejati sira ngateka ngadeg jejeg sak tengahing jagat raga sukma rasane kang dinulu tinaringana welas asih marang sukma raga rasane Gusti Hyang kang maha murka dumadi oh Hyang sukma ngene pangasan kesang kawula nyuwun saking kasopan ati Gusti kang becik manjina kang ala sing kirana najan ta becik yen dudu saka peparing paduka Gusti becik sing kirana sedaya saking kalsa peparing paduka Gusti mugi tansah antuk wahyuning Gusti ingkang tumandhok ing jiwangga kita sadaya waradin sakung dumadi mugi tansah antuk wahyuning Gusti kang tumandhok ing jiwangga kita sadaya waradin sakung dumadi mugi tansah antuk wahyuning Gusti kang tumandhok ing jiwangga kita sadaya waradin sakung dumadi sura dirajaya ningrat lebur dening pangastu satu wonten kira-kira mungkin kuasa kagung dalem selandang kuning di tiun aku anak kirang toko praksiwa kirang pun anjing kawo suku sito kalung aku sesama koma kawo menyangka sesuai mungkin kawo kagung kawo kawo pun tiun aku misaku sama koro kemajin kancing Korokat dan sejoyo Irang langkung Mekat semingkan putus Lampak ikun dua panjeningan Lampaknya Sakbiring ikun kundur Kalau nyun sabian Kukat dan setinggal kemawon Nopo kalus ya kenapa nopo Mungkin Koyon ini sekedik-sekedik mawon Kinten-kinten naik sak menten cekat Gusti bicaranya gua Borong kemawon Golongannya kurang ombo ya diambake nopo piye ya sesek kirang liat dek mawon sama nopo niki lah niki mungkin kan kesana nak di nopo atasnya kabusnya bawa cekap neng nak nggak mulai kira kabusipun mungkin nak tidang besok langsung cekap mungkin sedotan sih oh coba sedotan lagi sih sedotan lagi ya tiambak-tiambak gue bawa penopo-nopo lah karena aku sini pun darah murah tapi aku mawan ya karena aku mawan ya cekap ya ya
monggo dateng kan badhe pamit lan nyuwun pangestu mangke nek koyo nek sesuk dirakon. Ora ngira. Ora ngira.